Kalah anu ngaceng. Ini cukup panjang. Mobil bonek ya? Benar ya? Kalah belahan ini. Anjing. Sing iki wis betul lah. Wes. Ah, ini kan ora. Ini ora. Yo wae. Oh, bagus sekali. Wis betul. Bisa kan menggerin lah. Iki rasa gandeng. Sebelumnya. Gandeng apa? Gandeng gede lah. Itu punya nenek ya? Ini yang ngeleng lah, ora? Ora. Masuk. Belah, sing munggah nah ya. Pinggir sana. Wes. Ya, Kotone. Ora kan lorene anu teh. Apa jenenge kan ya? Anu ketemu itu nanti. Rada miring. Murana. Ya. Miring mau. Ayo langsung ya. Ya. Akhirnya kan ya. Iki sing ngancing. Oke, Mas. Sik. Ngancing Mas. Coba. Ini sama betul kan? Kepengen Saya Mas. Nek anak dhewe Mas. Takut perapot ya. Ora nek aku macet kabeh iki. aku udah muncul gini. Kurang sing ngundang kok. Sik sampean gocek Mas ya. Lah. Bisa digil lah. Petel ya Mas. Petel Mas. Mudah-mudahan iki sing enak kabeh lho. Ini jok. Kuncinya ning kono. Tas. Ora ya jok. Kuncinya nang kono ya.